Siap, siap, siaga. As. Para prajurit, para tamtama kang sampun ngemba busana pating cemlorot pating kumlebiar busananing tumuju wonten ing kawasan Domas ing adicara memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 18 taun. Lan uga adicara kang nomor kalih sedekah bumi. Bumine dipun selameti dipun tebihken saking dening balak lan blaine dipun cedhakaken rejekine. Mugi tansah rahayu kawulujengan sesarengan kaliyan dening para masyarakat wonten ing kawasan Domas. As. MDS Production. Oh ya. Jos. Atur sembah sungkem kawula kagem kidanyang lan uga sing babat alas desa Domas. Lan uga atur kang pambagya kagem para alim ulama, para ustad, para kiai. Kawula sesarengan sang bujang kanong lan uga sekaring budaya badhe paring panglibur dhateng masyarakat wonten ing kawasan Domas. Lo. Oh ya. Jos. Lo. Ayo le. Alon le. Amit sewu para undangan ingkang sampun rawuh ing wedal dalu punika. Kawula sang bujang ganong ingkang badhe paring panglibur dhateng masyarakat wonten ing kawasan Domas. Matur suwun Bulurah Bajah. Iya. Yen ana bujang kanong firman kang pinaringanipun asma ingkang dipun sawer kalian dening umi nek isa ayo padha salto-saltoan memandang nono ing kawasan Domas sesarengan kalian dening sekaring Boyo. Yen ana kasatriyaningku kang kadegaya ana ing kawasan Nusantara ingkang sampun gondang kaloka ana ing kawasan Domas. MDS syutinge BR Audione.
sampun paripurna sang bujang ganong kang sampun dipun sawer kaliyan Dewi Umi Sri Retnowati matur suwun kalajengaken barong kang nomor sepindah kang warnanipun abang ijo kuning kang badhe sowan wonten ing kawasan Domas ing adicara sedekah bumi bumine dipun slameti lan uga wargane muga-muga slamet ana alangan tunggalipun punapa-punapa panene insyaallah oleh barokah dadi nang apike lho Kuno Jaya Sya Amit sewu wong Domas matur suwun oh lho Mak lampir sedekah bumi ana Domas matur suwun wong Domas lho disawer Abah Awas. Ayo le. disawer Ayo le. suwun Abang barakallahu fi rezeki taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal ya karim lho tak jupuke ae timbang koncoku lho wae le Awas. lho MBS Kuno Jaya Was Lo Awas. Lo Tata titiwancining dene mangsa rendeng mangsa kaki garaya. Ana alam kang bebrayang lan uga ana alam lelembut. Ana wujuding demit komat-kamit banaspati kang golek patine manungsa. Ana sang wujude setan kang gentayangan penggaweane Buddha para manungsa. Ana sang wujude manungsa arane Ki Baba. Gandeng rumenteng para ustad, para kiai, para alim ulama. Lan uga Pak Bodin, para warga ana kawasan Domas paring maca mantra kowe bakal musna. Sampun paripurna kenging dedonga kaliyan dene masyarakat Domas. Sampun paripurna guna jaya. Kalajengaken barong kang nomor kalih kang warnanipun abang ijo kuning kang badhe sowan wonten ing kawasan Domas. Lho. DR Audio MDS Production. Pandano. Mak lampir. Oh, was. Oh. Matur sembah nuwun Abang
barakallahu fi rezeki takobal Allahu minna wa minkum fataqabbal ya karim. Amal ibadatipun prami kalian dening Gusti Kang Purba ing dumadya jagat. Lho. Pandano. As. Mak lampir. Jambet Juli. Tata ditiwancing dene mangsa rendheng mangsa katigara ana alam kang bebrayan lan uga ana alam lelembut ana wujuding demit tomat kamit banaspati kang golek patine menungso ana sang wujude setan kang gentayangan penggaweane Buddha para menungso ana sang wujude menungso arane Kibobo gandeng rumenteng para ustad para kiai para alim ulama wakweden lan uga sedaya masyarakat Domas Paos japa mantra kowe bakal musna lo Pandano ing sak sampunipun Kyai japa mantra saking para warga wonten ing kawasan Domas ingkang badhe gandrung ana ing kawasan Domas lo was was NDS PR Audio Sekaring Budaya Sunaname panengko makarya ana kahananing sang bujang kanong lan uga kalebarong yen nyawijane kanusantara kang sampun kondang kaloka yen ana kasatriyaning kawula muda kang kadegdaya ana ing kawasan Pulau Jawa ingkang sampun kondang kaloka yen nyawijane kanungsan tara ing sasampunipun gandrung sang bujang ganong lan uga kalebarong pameraken ing adicara sedekah bumi wonten ing masyarakat wonten kawasan Domas. Nggih